ثم لحضرت أبينا ثم وأم نحوى ونبي نهى نبي إبراهيم بموسى بعيسى عليه الصلاة والسلام ثم لحنت جميع الأنبياء والمشالين مشادة وشرح الأولياء العارفين والعلماء العاملين والملكات المقربين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نحي منهما ثم لحن سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب عمره ثمان وعلي بن أبي طالب وسداد الباقين ولحند سيدنا حسن وحسين رضي الله عنهما ثم الحضرة جمال أولياء من مشارق الأرض وما قاري بها بريها خصوصا ما شيخنا ما شيخ ما شيخنا وساديدنا وساديد أساديدنا خصوصا سلطان الأولياء شيخ مجهد رب دان قدير جالني وبلا شان يشادلي وشيد رام جاو سلطان أكون خصوصا بحجت من نوابي وعشش ما هي الرياض وشيخنا عبد الله حمد الله شيخنا شيخ وديفه وشيخنا شيخ مستقيم وشيخنا الشيخ العارف وشيخ عبد الجليل مستقيم Syekhina Syekh Harir Muhammad Salahuddin Alayubi wa Syekhina Syekh Masyir Sindi wa Zajatuhum wa Usuluhum wa Furuhum wa Duryatuhum Wa khususan mu'alifu hadhal kitab nasha'ikh ul'ibad wa Zajatihi wa ushulih wa Furuhi wa Duryatihi khususan wali walidana warhamma kamar bayani syikara وسلم وفر ما وذريتي ما وسنا بين وامهاتنا اباكم وامهاتكم وجدتنا وجداتكم وجداتكم جميع ما له وقلنا لنا من حضر هذا المجلس جم ارواح هذا القرية من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وزجدوا ما سلوهم ما ملا الى حضرة سيدنا خدير عليه السلام لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الشراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Baris nomor uh, telung baris sukan dubur. Wal maqalatul isyurun. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul isharuna an hatimil asyami rahimahullahu innahu qal al ajalatu ayil isra'u fil umur من الشيطان إلا في خمس مواضع فإنها أجل عجل فيها من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم إطعام الضيف بما لا يكلف عند المضيف إذا نزل الضيف في منزله بسم الله الرحمن الرحيم Wal maqalatu utawi pengendikau tawadawuh al-ishru na kangkabeng rongpuluh, Iku an hatimin, Den riwayatake, den ceritake, den dawake, Sangking imam hatim al-asomi, Ya imam hatim al-asom, Rahimahullah. Anahu teman setune imam hatim, Iku kuala ngendikau sopo imam hatim, Nandika ne al ajala utawi utawi akeh. Ayil isra uta kes rikatan utawa akeh fil umri ing dalem pira-pira perkara iku minasyaitane tetep sangking setan. Illa fi khamsi mawadhi'a anging utawa gejaba ing dalem 5 pira-pira panggonan Fa innaha temen setune agi-agi ayul -agi ajalatu tegese agi-agi ndang-ndang. Fiha ing dalem limang, limang panggonan iku min ming sunnane rasulillahi shallallahu alaihi wasallam tetep sangking pira-pira sunate kanjeng Rasul shallallahu alaihi wasallam. Rupane lima sunate Kanjeng Rasul idhamuddaifi suwi nyuguh tamu bima kelawan barang layu kalafu kang ora perti-perti apa main dal mudifi ing dalem ngersane wong kang nyuguwi idza nazala nyugui tamu idza nazal tat manggon sopo tamu ayat doifu fu fi tamu zilihi eng dalam omai wong kang ten ni utawa tuan rumah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an lan ten riwayat nake sangking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Rasul utawa Kanjeng Nabi. rawiman utawi sapane wong iku apa ama lamun aweh utawa ngekei panganan sopo man akahu ing sedulure man sifate dulure almuslim kang islam leparing syahwa tahu ing kesenengane man ya haram mongko ngaromake ing man sapa Allah taala Allah taala diharamake saking sapa alan nari ing neroko. neraka akhrajahu ngrewata utawa ngetokake ing hadis sapa al imam baihaqi wa an abdillah ibni amr ibn radhiyallahu anhu malan den critakake saking sahabat abdullah bin amr bin al bin as radhiyallahu anhumah Riwayatane annar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iquqala dawu sapa Kanjeng Nabi. Dawu menih utawi sapane wong iku awama. Lamun aweh mangan sapa man akahu ing dulure man. mangan minal khubazi saking roti. Hata yusbihu hingga awai wareg sapa man wasaqahulan. hatta yusbi'ahu hinggo warak sapa uh, man wa rak aweh warak sapa ing akhahu utawa ing dulure wasaqahu lan aweh inuman sopoman ing akhahu minal mai saking banyu hatta yurwiyahu leparing minuman hingga nyegerake sopoman ing akhahu yobauda. Mangka ado sapa man minan nari saking neraka li ado saba'a khonnatiqa ing pitu piro-piro jangkahan uluhang daqin utawi saben-saben sakjangkan iku masiratu sama'i mi'ati amin pelakon 700 taun akhrajun riwayatake hadis apa an-nasaiyu imam nasai wa tabaraniyu lan imam tabarani wal hakim lan imam hakim wal baihaqi lan imam baihaqi radhiyallahu anhum <coughs> wa tajjihizul lan nomer lorone yokwe kowe mulo mayit bil husli kelawan ngedusi wattaq fi ngulesi bungkus washolati lan nyolati alaihi engatah mayit nek wis ngono wadab ya ndang dipendem utawa ndang mendem ida mata tatkalane mati sapa mayit lemati yakinan yaqinan kelawan den yakena utawa yakin bener-bener mati Ruwiya dan ten critaake apa sing ruhiyah an-nahu sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi Inna awalama, satune kawitane barang, yujaru kang den wales sopo al-mu'minu wong mukmin wa taumatihi ing dalem sakwise matine mukmin iku ayyu farak Yanto ten sopo li jami'i iman sekabehane wong tabi'a janazatahu akan anut sapa man tabi'a kang anut sapa man janazatahu ing janazah mukmin rawahu wis ngriwayatake ing dawuh utawa ing ati sapa al baihaqiyu imam baihaqi <cang> bismillahirrahmanirrahim mlebu nang maqalah wal tulang isrun dawuh sing nomor 20 dawuh nomor 20 di riwayatake utawa didawuhke an haditsin mil al asyami rahimahullahu taala annahu qol Imam Hatim ngendiko. Imam Hatim al Asyami rahimahullahu taala ngendiko. al ajala tu ayil Isra'u fil umuri minasyaitan illa fi khamsi mawadhi' Imam Hatim ngendiko. agi-agi tembung kitab maknane agi-agi tembung bahasanya apa itu ngopo-ngopo nek kesusu kesusu lho orang ter, orang mergocek ceket kesusu kemrungsung ya. Imam Hatim mengendika melakukan apa saja dengan tergesa-gesa dalam segi apapun perkaranya itu disebut ke syaiton. sebagian Nanggo ning endikake kesusu kemrungsung Kue penggaweane setan utuk penggaweane manungsa. Kemrungsung karo cekat-ceket beda. Kemrungsung ke biasane kok engg wes ora njuke apa kususu mangkat enek wong adeg nang sandinge disalah iki. Mikir. Wong migrak sadu, iyo, setane metu. <tuh> da, semua perkara tidak hanya mau berpergian arep maem pun ke, kemrungsung ya engko tekan saya kita ya say, kita yakin atau saya yakin itu makanan masuk pada perut kita itu kita cuma di, di dijadikan untuk jalan lima tok makanya nangguna apa senjata tetap bismillah ya jo kelalen rek maem ngombe buh ngombe pahit, buh ngombe legi, buh adem, buh anyep. Wis pokoke kabeh bismillah. Ya. Aisa. Tiap pertemuan saya sampaikan, hampir saya sampaikan karena apa? Nang pertemuan ngarep sing bab telu apa ya nang kita iki. Bismillah diutamakan. Nek wis rampung alhamdulillah. Ibaratnya kok tidak bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana ila akhirihi yang kau rampung alhamdulillahiladzi atau amana ila akhiri kok kedawan ya bis bismillahirrahmanirrahim rampung ya alhamdulillah insyaallah nangkono kanjeng nabi bis ngentika ke bakal diparingi kemuliaan dunia akhirat wong kuwi hmm. enak itu pikir kaya ini bismillah kaya yani remeh tapi ini no wih lo isi ngapet kadang kemurungsung sangke ngelien terus Bali kerja atau bali sekolah utawa bali dolan wah sing so wangi ngelihe wah penuh lawuhe cocok segoane so anget wis so ora wesuh centronge rada inggo ah majikane buka tek polo pak lha <laughs> <laughs> iku uh, guru-gurune kita to ngono ki padha wae ngekei fasilitas setan Jadi setan ki ya rumangsa so. kok enek umate umat menungso rek ngopo-ngopo bismillah. Dia iku lho aku gering. Eh malaikat. Pengapesanku nang donya besok iku nek enek kawulane Gusti Allah rek ngopo-ngopo nyebut asmane Gusti Allah. Anak turunku gering. Tapi bagianku jadi lemu-lemu. enek-enek tak turun menung sore ngopo-ngopo lali karo pangeran. Nyambut gawe pun. Ngun. Moga kita dikasih doa kon nyuwun rezeki sing manfaat sing barokah. Kira-kira untuk bomo mau sore lima 500 ya ini kok entek kira manfaat barokah. Nek kita kembalikan awalnya mungkin kita lupa di kalama melaksa, berangkat kerja lupa Bismillah ngemek mulai ngemek kalian Bismillah rampung gersuloh cepet ngasih jam tengah limo tiap rumah tukum harian ralem bur belas orang alhamdulillah insya Allah tekan ini entar rezeki yang boros tembunge umum boros sing mau wah iki sesuk tompo Tangguh tuku beras gintal tuku lombok berambang tek tompo dek kelalen masalahnya apa dari awal udah hatinya orang tersebut sudah disetering setan tanpa ingat karo sing gawe urip ana semua perkara dikejalankan kok dengan tergesa-gesa, Imam Hatim ngendhikake kowe termasuk golonganane penggaweane setan. Illa si kecuali 5 uh, perkara sing kudu memang cepet. limang berkorondi di tinggal inna di innaha inna ha ayla fiha yang rasulillah shallallahu alaihi wasallam singgu dang tiagi agi dang cekat cekat kue termasuk dari sunat ikan kanjeng rasul nomor siji apa it amud doif ya no tamu ngekei pangan tamu lawang peceklek kok Ngelimat sak cemung tak maesuk tamu ini baru luhur pilih Ngekei pangan tamu, ki ora orang kudu wujud sego. Mesem sing sopan sing apik Kewit termasuk ngekei pangan tamu. tamune ini, dati ini jenak ayam. Melu seneng. Wah, sewa neng aku dalam ngonopo, Seng nopo, peh sumeh. Walaupun tekan, Soko barulur tekan nengasara di soko opo-opo, Tapi nyong seneng ini. Kan wono? Wah, toko dhuar gawe engko susu sak bumbung tapi le nyogo engko rumah yakin dombe yo ser tok. <guluh> Wedang kok dombe seret iki kan ya <guluh> <guluh> kan Apa meneh kok sego Waduh mandeng nang gulu. Dati nyugut, pertama Kanjeng Nabi nyontoni termasuk age-age ndang-ndang nek ketekan tamu kerawuhan tamu lah. Walaupun itu kanca itu tetamu. di Dimulyako, dimulyano. E, Saking kepepete awake dhewe mumpammu pas ora duwe apa-apa, wis pokoke duwe kopi yoy, <laughs> oh, ya iso wedang putih. Saking dene kok kompor gas kuwi ora murup ya kerane selang go wingene. <laughs> Dadi mulyano tamu termasuk nangkono di nomor 1 kan Ring Kanjeng Nabi. Tur kita memuliakan tamu jangan memandang-mandang tingkatan tamu. Lah nek sing sing teko wong Islam dia tamu. Tetap kita disuruh memuliakan. Karena itu termasuk rahasia Islam. Zaman Kanjeng Nabi mbiyen kan yo sing Islam pertama sing wong tuwa kan sahabat Abu Bakar Siddiq. Bar Isra Mikraj Kanjeng Nabi sahabat Abu Bakar kisahnya kan langsung saya percaya yakin kalau kalau Muhammad baru dipanggil oleh Allah untuk menerima wahyu salat lima waktu kan pertama kali wong wong Arab kono kan sahabat Abu Bakar iku le entah itu non Islam atau is, asli Islam itu semua dimuliakan itu aturan Islam memuliakan tamu itu sama. Dan nanti perbedaannya apa memuliakan wong ngalim utawa wong Islam karo dise ng anu kuwi le mulyakke tamu Islam iku ora modal kopi ra nane nek krungu adzan nyuwun sawu pun salat iku ya mulyakke. Ya ah ah Kita kan tahu waktu. Waktu 2 menit belum kodok. Wah, jauh-jauh kaya guna. Umpama, ya jauh <ajuti> diketara-ketarakin. <geng> <geng> Umpama sholat tukang akhir waktu, ya jauh diketara-ketarakin. Ya, semoga. Yes, Wah, ini pun mas. Kata saya ini pun, waktunya, waktunya perlu salat Mungkin ingin meresahkan sholat ringgit. Anak pun tamu ini ragel. Masa tamu. Penting kita memuliakan. Jadi nangkene nyuguh tamu ndang-ndang, La yukallafu idal, idal mudif, idha nazala ayyaddoifu fiman zilihi. Jadi tamu pindara gerak adat orang Jawa, kita hidup di, di Jawa, itu justa akan kewarasan. tindake Mas saking dalem tamu kudune jawab ya aja muni dalem ya aja oh nggih saking griya ngaturi sugeng pangestune sakon utawa alhamdulillah berkah sakon deripun itu tata to krama adat ya adat ya tata to krama wong Jawa yen pomo orang, ya ora ora dosa sih ora takon kemasan langsung todo when aja mas ngene ya kena yo la vie aku ngene rek utang waduh pojone utang ya semogae mulyake tamu-tamu mlebu detik pinara alias jagong dimulyake ya wis dimulyake kata-kata yang sopan pinarake senyumnya ya senyum yang manis jangan senyum gak cocok naik ketekanan tamu lah ya ini mau naik ya rajin kira-kira naiknya kau jago kok assalamualaikum waalaikumsalam pun waalaikumsalam balik nopo nah, wah ketinggal lintingan nih ya kita Ya, awet diwi pun ngerasa yang naik mertamu atau waduh lari yang naik kok penerimaannya kurang enak kan ya gak apa enak, jagung ya gak jenak. Rasanya ku dundang, wah ini gak <tulah> apa enak ini waduh lari. Wapak manas yang konjurungumah, orang tua orang jagung bui lagi, penggawa enak jakungnya. waduh. <tulah> Isaiki mertamu penak. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Penak. Nek nek kaya zamanku cilik wah le. Lematur. Tuku ka bolojengan Simbah Kakung, Simbah Putri, Budhe Paklik sekeluarga. Waduh. Ku rumatur apa-apa wis molar-molar le. Yo apik sih. Tapi kan semakin zaman, zamane saya yakin bahasa Jawa kan jarang sing Mungkin ya pelajaran ada cuma enggak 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 detail kaya wong biyen. Kondur Mas, nggih kondur ya, biyen senen tenanan. Ngondur-ngondure, dewang suluh nggih. Masul teng pundi? Teng omah. Ambiyan meneh. Kula dikondur teng dalem, dalem sapa? Jenengan Dahar, nggih, kula Dahar Bapak siram. wis yes, pasane rusak dadi. Mul mod tamu upama yes, no tamune tamu cepet wis yes, upama no ora rame tangan tamune rak cepetan ya yes, kaya wong atur-atur atur-atur kenduren ta ndil kan tamune cepet. Ya yes, diusahakan dipinarake. Walaupun toh di lingkungan kita sekarang digawe kepenak sepage TKW kepenak ping pindo sangkepenak e Kadang ngatur-atur kepethok nang weh engko tadi lanang kono ya engko gak gak kathok. dikongkon tanggil lan utawa kenduren hubungan dengan ibadah. Bedone karo sing diundang karep kaya kono bedone. Coba misal sampean tenggongku rek ngundang aku petok nang nang kuburan, lah. Walah Pak aku rek tengene jenengan jeneng FRS piye wis ketemu nang kene kalau sebagai tamu tetap lucuring umai. Asalnya nah, nanti hubungannya kalau aturan atau masalah tahlilan, kenduren, harus itu hubungannya dengan ibadah. Dia lah diatur ya oleh tahlilan ya nek ibarang ngarang leh atau le kepeto. Bro, engko tahlilan, Bro. ini ya. <laughs> Padahal itu besok kita dituntut. Jadi nek kon tahlilan ya yes. teko tahlilan mau meneng, na tunggalane wis meneng utawa selama tahlilan kita jangan ngobrol selain lafaz tahlilan. Misalnya ada tuntutan. Bisa dalam hitungan yaul kisah. Awakmu tuntang ono kendalian ngapuji. Ngapusi kuwi ya malaikat. Lah wong malah ma, uti-uti anu omongan karo tanggone. tahlilan kuwi jenenge ngobrol. Yes. <tuh> Wa an Abi Hurairah radhiyallahu uh, anhu radhiyallahu anhu annahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man at'ama akhahu muslim syahwatahu harramallahu ta'ala 'alan nar akhrajahu al baihaq <coughs> Dawuh sing ditoki Imam Baihaqi diriwayatke ring sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu Pilih Kanjeng Nabi ngendika sapa wonge paring maem sedekah panganan karo dulur Islam. Nggih, disebuté dulurisan sing non-Islam mangkene piye. Nek mau ngluhurmati tamu, entah itu Islam atau non-Islam, monggo timulyano Iki Kanjeng Nabi uh, ngendikake enek wong Islam aweh mangan karo wong Islam. Ya. Jadi wong sodako itu tidak harus uh, makanan yang harganya mahal. Ya. enek wong darah tinggi, yojo di tukang sate. Tidak secara langsung pengen membunuh. <laughs> Jadi naik ketekan tamu di titik ini mas. Ya, cuman semisal kayak aku, ngene sampeyan niati tamu eh, misal contoh tuh. aku niati mrene tamu ngene gak usah tuku samsu wah iki menyan tuku menyan iku ganjaranane luwih gedhi wah lek kurus senengane wedang putih adem anyep gak usah gawe wedang susu wedang putih anyep penting nangkene do kesenengane tamu kuwi opo, awake dhewe nyuguhi iki nek petik karo terong lek seneng terong, masa iki nganu masak terong wae. Iku ganjaranane luwih gedhe terong timbange wak petik lek kurang seneng, ngono lho. Lah Kanjeng Nabi ngendika nyuguh kanca tamu padha-padha islami nyuguh wedang panganan pancen sing disenengi tamu kuwe Kanjeng Nabi ngendika wong sing yogo tekan gone ati paringi ganjaran ring Gusti Allah haram taala ala nar wong kuwi dislametno saka geni neraka ya wae wong ora marung iki nek engkole tak jaring warung ngangkring biasane jengar-jengir wong ora ngangkring berarti mending nang omah wae Wah kira-kira tahu mak nah, mena omah senengane ngangkring ya jeki ngangkring. Dadi kita menyesuaikan. <coughs> tamu kuwi senengane apa? Sing penting ora tamu kuwi ora ora seneng teteke ngono, neng teteke beto neh. Wow. <coughs> Langsung ae <coughs> nyuwun hampunten pun cekap nopo dereng? <coughs> lah pripun kula rek perlu? Enggak ngisin teteke tinggal lumo. <coughs> Dadi Ibarate nang kono sampeyan karo kanca, kanca otomatis kalau kita kan sesama muslim ya. Kok barang kuwi sing disenengi kanca, niate mulyake Gusti Allah paring ganjaran wong awake dhewe utawa wong kuwi dislametne saka geni neraka. Masalah aji kertane harga rupiyane tidak disebut reng Kangjeng Nabi. Pokoke iso nggawe bungae pesenane iku ganjarane selamat saka neraka. Dawuh kuwe di uh, bayadki, ring Imam Abi Hurairah, munggah tekan gurune ya sahabat uh, Imam Baihaqi, munggah tekan Kanjeng Nabi. Dawuh sak terusé. Dawu kanjeng Nabi diterima'ke ring sahabat Abdullah bin Amr bin As. radhiyallahu anhuma. Suwici neng tino kanjeng nabi ngendi kok atama atau ama akohu min hatta yusbiyahu wasakohu min ma hatta yurviyahu bauta min al nar sabah kona tiko kulu kongdakin masih ati amin. Kanjeng nabi ngendi kok wongi Mulyak notamu nang kene le nyogoh kanjeng Nabi le nyuntok ngroti lho. Kita enggak harus roti. Kok tamune senengane tipul ya tukok ngiwul ngono <tuh>, contoh. Eng sapa wonge nyogoh tamu, mulyake tamu utawa dulur islami roti. Sing disuguh ngasih kroso marem. Tembung wareg ki marem. Dipangan ora seret. sawang nang lemanan seneng. Otomatis bam bar ma'amroti enek ngelake. Yuk dikek suguh weteng ngasi tamune krasa seger alias serte ilang. Ya. ya. Gusti Allah bakal paring ganjaran nang sing muliaki, minanar, wong sing muliyake ba'udamina narsama khonatiq. Wong kuwi bakal didono saka neraka sing nang kono jarak eleadoh pitu pira-pira jangkahan Petung jangka Seka iku won nerrokokuru telu papat lima en pitu Petung jangkahan Ketik <coughs> umpama awe dhewe ketekan kanca tamu Der Katuran dhahar utawa kon macet tamu kuwi legati Pak. pateng di paringi wareg, diparingi seger, ya sembu kopi, mbuh wetang putih, mbuh anyep, mbuh panas, pokoke tamune ngerasa puas. Wong kuwi dislametno didohno saka geni neraka utawa didohno saka neraka ring Gusti Allah jarak petung jangkahan. Yo Kanjeng Nabi ngenti kullu khadqin Masiratul Sab'i miati amin. Setiap satu jangkahan nek dilakoni mlaku ya. Sak jangkahan atus tahun. Jangka pitung jangkahan, satu jangkahan nek dilakoni sak jangkah lah ya, kene tekan nek dilakoni 700 tahun Untuk entuk jangkahan. kilonan isyot, isyot, <silence> uh, tekan, itu nyo, iso banyuwangi tekan. Banyuwangi tekan itu enggak sampai petong tahun loh. ibaratnya pulau Jawa dari Banyuwangi sampai entah Jawa Barat nanti ya? Banten. Banten itu itu kalau diperjalan jalan kaki satu hari 60 puluh kilo Berarti ini jalan terus satu hari satu malam 120 kilo. Kene Surabaya 375 kilo, kene Jakarta 375 kilo. Orang ngasih sebulan, nenek petong atas tahun. Masya Allah. mupeng <tuk> <tuk> Indonesia gak ngasih mas, oh, gak ngasih. <tuk> <tuk> Desa enak, uang luar yang mupeng dunia biok. berapa abad gae. Kan belum sampai ratusan tahun. Pa Pakai sepeda. Bawa benderanya negaranya sendiri. Ya, sampai tekan titiknya awal cuma berapa ratus, berapa ratus tahun. Itu enggak sampai 500 tahun. Nek 500 tahun ya wongé mati nang dalan. Wong umuré paling 100. 100 iki ngumur 100 kuwi saka bayi. ya kan itungan akhirat nek dicemplung e, nang donya kuwi ngumur dunya ora enek sepira ngono oh. ya dadi nang kono sak jangkang nek dilakoni nang dunya 700 tahun nang enek sing ngendhikake nang kono semenit nang dunya 10 tahun dadi siksa nang kono jemeng e, seksa utawa ganjaran kabeh abadi abadan abadan abadina utawa abadan abada selama-lamanya Jadi, tembunge nek wong alim nang donya urip ora sepira ibarate mampir hais cocok dadi <laughs> nang kono tigel iya dadi nang kok disiksa semenit di seksual 10 tahun Masya Allah maka para winasis, para wapalini pun kusti Allah, nang tanah jawa sangkeng aluse, wong mati telung dino, petung dino patang puluh dino itu, entes mati tekan patang puluh dino itu detik-detik penentuan nasibnya sang mayid bisa menjawab pertanyaan man robuka ilahir atau enggak tergantung itu juga ya nanti kalau dalam Ersa dulu kita pernah ngaji ada keterangan sebelum masuk liang kubur 41 pertanyaan harus terjawab selama berapa detik jadi majid ini majid kan nere nyempuluk nang kuburan kan dingunuk no Buang telu Iki mulai didek 41 pertanyaan harus bisa terjawab Insya Allah kalau itu bisa terjawab manrobuka ilahiri tujuh pertanyaan dalam uh, alam kubur lancar. Masalahnya orang bingung. 41 pertanyaan kok bingung kan otomatis kena dicemplok waduh jawab bingung men. Nah itu bisa terjawab atau enggaknya insyaallah lantaran usaha kita lenang dunya seberapa kekuatan kita le eling karo Gusti Allah. Ya memang nek tong susah kadang yo eling apa wayahe seneng apa meneh. Tapi iki iki kepenak le eling kepenak waya susah ya Mas yo. Nek seneng akeh sing lepas landas. Nek wis kan paribane kesandunge yo ya Allah Gusti <laughs> Allah ajiri ajikerto kesandung. Ya. Dene iki ya Allah mataku do sapa weh ra mung sambang dina <laughs> sehat. Uh, kudu ping wis teh. Mau ngombe kopi abang wis. ngono ya gak tapi wayah keliliban ya Allah itulah kehidupan dunia cuman kita sudah dikasih tahu ya ya belajar belajar eling lah tetin anggene eh, dijauhkan tujuh 7 langkah. Satu langkahnya nek dipela, dilakoni mlaku kowe 200 tahun. Kabe dulur Islam paring ya panganan. Moko nang Jawa iki kan ah uh, para wali, saurunge wali songo bahkan sampai wali songo ya wali-wali bar organisasi Wali Songo iku kan sering banyak sedekah. nda. kenduren sodako tahlilan enek sodako pacet. Kadang bengi tahlilan mau mau bareng-bareng terus sodakowan. Loh, itu ada dasarnya kapeh Mulyano. aja iku ah pancet penting penting tahlilan tekan ora enak pacite tekan tahlilan ya gremek <laughs> <laughs> Imame saya jengkel wis pateh kapisan pisan falat pisan istighfar pisan kodungane apa sapu jagat kok lah anek wedang pacite wah nyuwaroe seret <laughs> <laughs> kan mendukung semuanya ya tak tadi dadi semangat semangat ngibadati dadi sedakoh nyenengke nang dulur ganjaranane gedene ra mok tapi sekarang kan se seolah-olah sebagian pengen menghapus opo oh, dadi sedakoh dipangan Loh, dipangan karo ora urusane wong sing dikaei ya apa TV ne pasen-pasene duwe kon sedakoh no. Ora urusan dipangan karo orang Ngomongane nek medit lah. Wong yeah. <laughs> <Yeah. laughs> kure ngakoni kok gayane dualil. Sada <laughs> aku, sada aku, tititi sada boros ah, medit, medit. Nek jane nek ana wong ya yes, ditampa, gak usah, gak usah gampang dalil. Wah ya sedekah manganan ben dina kurang sedekah. Ya ibene sapa ngerti lantaran sedekah diparingi rejekine tambah. Mumure tambah berkah. Putra wayahe tak diparingi lantaran dadi putra wayahe ing saleh soli saleh kanun. Iki nek nek awake dhewek ngaji kelingan kene yo seneng. Wah, tebi rokok siji iki piye yo? pengen sadakwa mikonco joinan pendidikan cah pondo joinan ngopi nang pondok dhewe padha ngopi buah waduh sepurone lah pok iki garis adonan wis yes. digagapi nang kelas bumbung keboi joinan nah dadine kan ya tambah nikmat iki kenang hukum sak sripit sak sripit sadakwa nyenengke eh. nah, ganjaran iki swangke ngake cuman jaman iki ra ngati-ati Wah, sodako tak kok jarine pamit. Ora duwe apa-apa nek syok senyum, wah sing disenyumi kepedeen. Uh, neser biaku pojok. La la la. Papern. Papern ya jenenge. La la la. Selimang perkara dawe kanjing Nabi sing cekat-ceket mulya na. tamu sing nomor 2 wataji wata wataji wata zilmayit yukwe mulo sara mayit maksude ngurusi mayit ana wong mati ya ndang-ndang saiki wis ana kaum ana mudin mudine umpama mas lara duwi dhewe utawa mudine pas tindakane wong karang jenenge wong mati mudine ya ora ngerti nek rek mati tanggonee mboten Wah, iki piwo tengen do sehat e. Wah, ya lunga adoh Lunga tekan kono, Dek. Wong mati entung puting, tanggone e nek mati. Lho, koyone sehat lho, mati ra nyawang sehat karo loro kok. Sing sehat nganti mati ya enek, sing sing loro pirang-pirang taun ra mati-mati okay. ya akeh. <laughs> Ra wedi piye, e. rasah njaluk lara suwe, rasah njaluk ndang mati. Jaluke apa husnul khotimah ngono ae. ndang mati lali urung siap. Are njaluk menih Allah kula sesuk nerima mati jenengan paringi tandha lara suwe rawani. <gutusik> <gutusik> <tutuk> Dadi kembang sampeyan <tutuk> kesuwen kan yo melas sing ngerumat. Sing <tutuk> <Kambangan tutuk> ngerumat. nang dhewe nang kono ora layu-layu. Kormungkrot, kempas-kempes ini. Kempas-kempas. tekan dunia, jengkel, ah mati-mati. Kau tekan dunia salah, salah acara, salah persepsi, ngaturi tongkok, kon macaan yasin lah. Rumah sana yasin untuk pembunuhan <laughs> Salah, <laughs> salah <laughs> meneh. Hayatnya gusti Allah diwacong. Pembunuhannya rawoleh lah. Ceket. Singba-singba ini pun diparingi ke pena lahir batini. rejeki ini kepenak, rumdwi bujo, ngole bujo, ya kepenak, basanwis, duwi bujo, ure bareng-bareng, kepenak, sisuk mati, ya diparingi, kepenak, berarti kan, aku senyol keting, aku senyol, aku nyewon, paringi, saya kepenak, saya kusti, bujo domongi, saya penak, anak diulang, kepenak, bujo, ora gampang pore, saya panggil, saya kampang, saya kampang, saya kusti, aku lemoh, saya kampang, malah raimu kukur ndonga kaya ngene. kan jalu kan jalu. Heeh. Allah ya janji kok. Ndonga jalu tak sembadani. Dadi ene wong mati juga nang kono kondang-ndang cekakeket. Kondang ngedusi, bar ngedusi ndang dibungkus mori, nek wis bangkus mori ndang disalati. Nek wis disalati ndang di tapi dengan syarat gua leko ka kanjeng nabi yang nanti kaki Ita mata yakin nek bener bener mati kekem kekempis kempis tekanan aku aku suwen apa buat ditenot. awak awak awakmu nenot potong yang taknya keliru Snahu nah udah Dadi idamate yakinan di ceto -ceto ma, ma, dangti dangti dusi, yon, nek wis genah dicetho-cetho nang kono ninggal ndang diulesi ndang dirambut. Masalah nek wis ndang ditusi ndang dikabani, engko nek wong layat nyolati bengi kuwi iki kepenak. Umpama durung dibungkus ya ndang disuceni ditusi. Dadi wong teko bolo umpama sesuk rek acara ra iso ngurmati tekan pemakaman bolo teka, wis njaluk ngapura nyolati. Kanjeng Nabi ngendika meneh ruwiya alaihi wasallam qala inna awwala mayyuzarul mu'min ba'da mauthihi ayyughfaru liljami'i man tabi'a jana janazatahu rabbahu albayhaqi kanjeng Nabi ngendika awal awali perkoro, sing diwalas <laughs> ya yeah. sing diwalas Wong mukmin awal-awali perkara sing diparingi ganjaran piwales saka Gusti Allah ya kuwi sakwise wong kuwi seda. Lah sing diparingi ring Gusti Allah pertama apa pengapurane Gusti Allah. Tanda tengere pengapurane Gusti Allah diparingke melpunang alam barzah utawenang alam kubur, wong kuwi diparingi isa jawab pitakone malaikat. ku wis mesti dadi ngalamat insyaallah bareng-bareng kumpul karo Kanjeng Nabi para sahabat guru-guru newek ngalamat tondo tenger semua itu kan ada tanda-tandanya jo nang kono wis ngono emang tapi aja nza tahu wong sing hormat pemaka sampai pemakaman walaupun nang kono ada dawuh wajib wong layat tekan kuburan. Dadi wong sing melu ngetuk-ngetuk njujugno ngetuk, ngetuk, ngetuk mayit tekan kuburan insya nang kono ya nampa maghfirah Gusti Allah pengapurane Gusti Allah. Yep, walaupun nang kono nek kepiyaan ana takziah. Kok enten perkawis kang kan langkung wigati mboten saged nderekaken tekan utawa dumugi Bahasa ini dikuburkan apa? Sarian. Sarian, terus? Bahasa Makbara, bahasa Arab ini apa? Kulian. bahasa Keraton ini apa? Dumugi. Alah, lalu. Benar-benar ini tidak bisa ditomong. Benar-benar ini <laughs> <laughs> Bahasa-bahasa Keraton tidak bos Inggil ku isa krama inggil dadi biasane siaran kan dumugi alah layo-layo apa kok margo layo hmm, kuburan lah iku sing laiyat pun yo engko nang kan iso itibak ngalap itibake piye Uang lan dengan kuburan nek pancene ngurmat bener-bener ngurmati jenazah sing rek dikubur kuwi kok ku atine karo pikirane mlaku <susutkan kebole> ya Allah Gusti astagfirullah wis cemplung entut tutup blabak duruke tinggalku saya sendiri ya pernah angan angen wedi ben nangkon ora enak kancane <tum. tum. tum> ditinggal balik, punge punge sing nang donya wis ra krung. Di dalem. Jan. Dikawari HP. sempat guyon, Mas. Wis esuk. <coughs> Sopo rek ngeke <ngukai> lampu lah. <laughs> ya akhirnya kelingan ngaji. Oh iya, lampune sangune eh uh, suwan nang resane Allah masuk alam kubur. Ini ini belum akhirat yang dumugi-dumugi du roro masar, iki ngalam kubur. itu hanya doa dan amalnya amal amal kebaikan orang tersebut doa keluarga yang saleh salehah yen ditepikirkan yo dibruung bru t totong durugi ngono sing ngugi kadang diguyon sepurane yo ngono tekanane le le notong ngono digejuk ya siram pian ngene we nolongane koyo ngapa nang jer Ya mungkin mbian uripee mbajuk wong kuwi. <laughs> ya Allah. Kelingan ngalap ngibarat tobi kuburan <laughs> awake dhewek atine isa nyeleng calone ya bakal nusul. Mekana salame uh, salame awake dhewek nang alam kubur pin, eh nang alam nang pintu makam <laughs> ya, pintu masuk kuburan kan Assalamualaikum ya daro komo momen, hubikum lahikun keselamatan untukmu semua Hei orang-orang mukmin Ahli kubur momen-momen semua, Insya'allah aku sesek yang nututi tembung insya Allah hubikum lahikum aku sesek yang nututi ahwamu kape bahasanya itu pintu gerbang rangku bawa tekan lokasi singgah di Jaro, ya salam neh kanggo Hingga di Jaro. Ubon mongsi Mbah Kakung ya asalamualaikum ya Mbah Kakung. Yo kenal. Swangking seneng nggih disalami Mas endri iso meneng. Meneng ngamban dina rek sanding kuburan karo maca selawat jere. Lho, selawat siji nabi ya. nabi wis mutlak entah. Nanti bisa di selawat nari atau selawat badar pokoke selawat nabi ya. itu ada umat kanjeng nabi mau sholawat nabi ketika membaca sholawat ketika lewat jal uh, ratan sanding kuburan itu ngendek seksual kubur seksual kubur siji itu terjadi ada kisahnya insyaallah di kitab Asyadul Mustafa Mas Hendri yang tahu melu tak kok Mas keterangan mentung wong nang uh, sekso kubur mandek sing dipenthung ra ndang malaikat mendang tek dosoku kusi lha kok kusi enek um, umat Kanjeng Nabi wong Islam maca selawat inilah keistimewaan selawat nabi termasuk dadi dosamu kelong siji sing sakdonge tak penthung ping 100 ge cukup iki ping 99 wis entek sing siji mergo untuk bonus enek wong maca selawat nabi kuwi lho opo oh, menen sing diwaca allah fatihah yasin tasbih istighfar lan saking senenge ahli kubur secara akal tekan pote kan awakmu ndonga nek tekan karo ora kuwi sinyale Allah ya sing penting yakin kan yo ya tekan ayo awake dhewe yo dolan nang HP ngasi bodol HP pira urung tawu sinyal abang baju, po, kuning kok Tapi kalau dolanan HP yang penting fasilitasnya menunya mau WA pencet, WA nya mau SMS, SMS, yakin yang penting ada pulsa nih, aneh paket Apa itu kan, rum, orang yang nganung, akhirnya meratakan kan, yakin tekan kan. Masalahnya kita mengikuti peraturan syariatnya HP <guruh> lah ya, syariatnya apa, Menu kan, Ya harus ada paketnya, barang, yakin tekan kan. lakwai dewe mengikuti syari' kanjeng nabi, ya yakin tekan lah. Mpumene kanjeng nabi senginti hmm. koratau ngapusi babar belas. Ngono kowo, sebagian wong syaiki ngayal, yorah tekan, lalu lupa pengerti. Saya sering ditanyang tangguh contoh HP mas jaman syaiki mas. Ketambahan kok nyuhun syewu, wong-wong sying pinter, potokan yai. Dongo ngene-ngene lu le, dongow, ling amini binganto pisan amin. Amin pelolor <tuk> bahasa Nus Al Fatihah medan. Potakan saya yakin tekan. Yang penting memenuhi peraturan sing didawe kanjeng Nabi. Munggai tekan dawe gusti Allah. Lebung HP belo. Apa itu berung tawur satelit to? Isu domong pengirani HP satelit kan? Ayo tekan. Ngono ya sambat saya kan. <tuk tangan> Sampean WA Mas Hendri. Jene kurang ngomong Santelite ya ora sambat enggak nang sandimu gari ngomong ngono kan ya ora. Panjenengane nomere munggah dhisik ya ge modhun kan ngono. Ngono tak ngone. era wirundung ya melas malaikate saya. Ora enak critane saya. Khususen Mas Andri nemu bocah sing ayu manutane sugih kepethok aku sama-sama Ngono ya tekan. Amin ya ora enak saya. Seng saya habine iso, satelitnya orang saya. Ibaratnya apa, awal idipi mungkin kadang saya arah-arah, sen habine sawat berarti. <laughs> Kambat habine. <laughs> Gw istilah orang kurang mergol ini, contoh secara syariat contoh secara kisah, kekasih wali-wali ini, -wali contoh ini, kakak kurang percaya ini, di contoh ini peda montor, saya peda montor denger dua kabeh. Ege kurang percaya, ini contoh nih HP, pokoknya eh, kok memenuhi syarat-syaratnya HP, insya Allah tekan-tekan, kurup pejeti padahal. Oh, ayo, saya kira ngabari, kok anak tonggok mati jam si Jimbeng ini, satelitnya rangpeng, susu-susu, ayo ngono, yaudah kok, oh, berarti apa yang kan ayo ngono. jam telu dong ya Allah hukum-hukum mbahku di ngapura gusti dosa duso dosa ya, al-fatihah ya. malaikat tarik sisi -sus. tutup ngono ya ya tetep col eh tetep anu ya nah. itulah tapi sebenarnya contoh-contoh hukum agama contoh indonya ke gusti Allah suangking agaknya nonton suangking agaknya masa Oh pengen marek dhewe ya ngibadah sing mumpung isih nang kono sangune akeh. Nang pengen duwit akeh ya mumpung lekerjo. Kan ngono. Dadi contone bener-bener tinggal kita atine ditambahi le yakin nang Gusti Allah. Ya awake masih tahap belajar. Sing bena tetep belajar. Masale kula nate jaman Mbah Buyutku, yo. Iku ora loleh ngerti wiridan. Tapi Simbah mesti alasane aja guyon Simbah gek ngaji. Or, beliau tidak mengakui nyong wiridan. Ternyata apa setelah saya gede saya gede nyente kok. Yo kok ngaji ae. Lah nek muni wiridan kok salah ndak enek dosane. Nek gek ngaji salah di ngapura. Ya bener njen. Dadi tembung wis disebut kui ayo ngaji ae. Kuwe ngati-ati. Dadi nek salah kok gek di ngapura ring Allah. Upama oh, malaikat ora terima, malaikat goblok kok. Lah kok goblok-goblok kek. Lah mong aku gek ngaji kok. Nek ngaji oh, ya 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 wis tak ngapura dosamu kukur wis. Matur nuwun eh, ya. Hmm. Dadi tembungi tetep selalu ngaji terus. Jangan merasa aku wis pinter maca Quran, aku wis pinter tahlilan, Tetap ngaji. Oh, ngaji kan wis ibadah ngaji ya Pak talabul ilmi talabul ilmi faridatan ala kuli muslimin wal muslimat betul bilang lima ilal mati ilal mati ya long life edi miskin muka muka diparingi ilmu sing manfaat barokah ya. keluarga sing soli solikah duriah sing ahli ibadah akhirnya sarang sarang lebih nang nantunya tekan akhirat pinaringan naringan khusnul khotimah iman islam tetap tekan yaumul kiamah dakhalal jannah al fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin irhamna billahi rabbina wa la tu'akhidzna syarotal misraqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wala dholliin allahumma shalli 'ala muhammad

Hapit Hintinya gitu Teti ande kubur pun Jauh nunggu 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 lintiasa Nunggu lintiasa Nunggu ucapamu Waduh mati Biar Walah tak nuntah Nekat biar Nekat pirang tau Mentah sejam Nekat tak usah